Bismillahirrahmanirrahim. La ta'at min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal wujud. Farubbama qabila minal amal malam tudrik samratahu ajilan. La ta'at ojo putus asa sira. La ta'at ojo putus asa sira min qabuli amalin saking nampa amal utawa saking ditampane amal. Lam tajid kang ora metuhi sira ing dalam amal. Kowe ora metuhi wujudal huduri ing wujude hadire Allah. Kowe aja putus asa sangka amalem ditampa Allah, senajan to pas kowe ngamal ora hadir blas. Kowe pas salat ora khusuk blas ora eling pangeran blas. Kowe aja terus putus asa kaya salat ora ditampa Allah. Iso wae senajan to kowe ora hadir, salate ditampa Allah. Farubbama qabila terkadang nampa sapa Allah taala minal amali sanging amal. Farubbama qabila mongko terkadang nampa sapa Allah taala minal amali sanging amal. Ma tegese nampa ing perkara utawa ing perkara lam tudrik kang ora metu sira. Lam tudrik kang ora metu sira samratahu ing buahe amal. Samratahu ing buahe amal ajilan ing dalam saiki, ajilan ing dalam saiki, ajilan ing dalam saiki. Iki kula waca malih iki. Niku mawon di rungokno mawon iki. Halaman 92 setunggal mun di rungokno. Kula waca. Terus niki dawuhe niku mirip-mirip. Kula niku seneng dawuh niki. Terus kowe nak salat ora khusyuk utawa ora hadir, iku kowe aja putus asa ngamalem ra ditampa. Iso wae ngamalmu iku ora hadir tapi ditampa napa? Apa? Nah, cara istilah nomor 92 juz tunggal latat tupi wadon ala amalin nasalahu fa'ilan. Yakfi minal jaza ila kamnal amal angka nalahu qabilan. Sebagian redaksi anja ala kalahu ahlan. Terus ngeten kula terang. Misale kados salat, kula salat. Dalah iku gak eling pangeran. Gak eling pangeran. Ya wis kalau putus asa waktu sholat surat ditompo dah sak sholat ora eling pangeran. Paling gak kira eling pangeran ya sholat. Ya, dia napa? Sholat. Artinya ja'alaka laha ahlan. Kowe digawe ahli sholat. Piye pas iku sholat. Ora anggere wong ditetir di saat itu nglakoni napa? Sholat. Iku cara paham ya. Piye wae ditetir, artinya kowe dikabuliyat takdir, duwe penerimaan takdir Allah yaiku anja'alaka laha ahlan ge digawe ahli salat. Lan kula ana siri inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar ya. Ideale sampai di luar salat gak nglakoni mungkar. Lah nek ora iso ideal minimal pas salat ku gak nyolong, mosok salat sampe nyolong. Wis ngono ae kok angel temen. Paham. Dibutine ngoten kula niku tak angen-angen niku wonten hadis sahih. Nerangno wong sing ngaji be ulama majlis dzikri ku kabeh di sepuro mergo Allah ku nek ana wong seneng ngaji kados ngaji ngeten iki kabeh di sepuro malaikat yo ora roh iso didrengki barang malaikat iso takok mbek pangeran Gusti sebagian mereka nu teko tapi ra niat ngaji golek kancane malaikat iso ngono barang piye niku hadis sok jadi kayak kowe ini komentari malaikat, tapi nyati ngaji ini ngilangi sumpah. Repot Pak. Terus Allah jawab, humul jalis layas kofihim jalisu. Hum al kaumu layas kofihim jalisu. Orang tak kira rahmat kabeh. Wong-wong sing ngaji ku kiyaine sak wong kabeh iku mereka itu adalah kaum sing ora bakal cilaka wong sing baturi lungguh. Hum al kaumu layas kofihim jalisu. Ya minimal ya wow preman oleh kancane ngaji akhire sak jam melok ngaji ya pas sak jam minimal gak ngegang gak ganggu wong minimal sak jam ku mari minimal pas sak jam ngono mari syukur-syukur mari ini diterusno lha iku ning kene dinasihati ya dadi penting kowe aja geman putus asa sangka diterimane amal senajan to pas ngamal iku kowe ra kudu latai asmin qabuli amalin lam tajid fihi wujudal hudur. Kowe aja putus asa sangka diterimane ngamal sing kowe ora napa hudur. Iso wae Allah nampa ngamal sing kowe ora roh rasane saiki. Semoga hasil ngamal ku penting. Semoga ngamal ku penting minimal kowe digawe ahli napa ngamal.
Latus kian nawaritan apa la tatrukan dan ini la tatrukan ana wa. Ba napa ya? La ya. Zakka yusaki. La tuzakkiyan nawaritan la ta'lamu samrata. La tuzakkiyanna ojo bersihno sira, ojo sok suci sira, ojo nganggep suci sira. La tuzakkiyanna ojo nyucekno sira. Kowe aja nyucekno waridan ing barang sing tumeka ning atimu. Warid iku nur sing tumeka ning atimu. Kowe wong hikam nak ngistilahno warid iku nur sing teka ning atimu. La ta'lamu kang ora ngerti sira. Samro tahu ing buahe warid. Kowe senajan to atimu muka syafa, atimu lagi bener, aja kowe terus sok suci. Aja kowe terus sok suci. Fale samangka ora ana apa almuradu apa sing dikersakno minas sahabati sanging mendung. Ora sing dikersakno iku al-imtara iku udan. Ya utawa al-imtara iku mudani. Wonten semoco al-amtara iku pira-pira udan, disami mawon. Wa inamal muradu ang mestine sing dikersakno min sanging sahabat iku wujudul asmari, iku wujude pira-pira buah. Iki perbandingan dados ngaten. Kowe misale muka syafa, ngerti Ka'bah sangka kene. Kowe muka syafa, ngerti alam malakut. Ojo mbok anggap suci. Nganti barokah muka syafa iku ana buahe. Misale terus dadi wong sing tawadhu, sing seneng pangeran, sing macam-macam. Mergo nek ana mendung, iku ora penting udan iku ora penting. Sing penting iku sebab sangka udan. Artine mendung ana udan terus bariku ana uwoh. Nggih, mendung ana udan terus ana napa? Wah. Lah ana mendung terus aja udan tok jebule udan salju malah ora karu-karuan to, malah mboten karu-karuan. Paham ya kan yo akeh udan sing dadekno musibah. Kados critane kaum Ad. Kaum Ad niku tak critani sithik. Kaum Ad niku Ad berarti umat Nabi sinten? Hud wa ila adin akhahum hudan. Kaum Ad niku umat Nabi Hud. Kula nembe iki cerita. Sok kula ngaji kang Yogya tahunan nembe cerita. Kaum Ad niku kaum Nabi sinten? Suwenenge pol jenenge Ka'bah. Ya Ka'bah Mekah niku suwen. Jadi Ka'bah disenengi wong jahiliyah dan wa Islaman. Kula tak teng kitab-kitab sepakat nonton Ka'bah iku delalah disenengi wong nopo jahiliyah dan wa Islam. Wong fasik ya seneng, wong saleh ya nopo. Wong fasik ya seneng iso ngemeli wong ngambung hajar nopo. Aswa kabeh ya seneng iso ngambil selisih manasik macam-macam. Saiki manasik iku 1.200.000. Iku nak kowe entuk wong 100 iku wis piro? Wis akeh lho. Lah 200 wis wae. Mau bayari kiai kon ngursus sangoni 200.000. Seneng kiai ini seneng. Gawe simulasi Ka'bah paling kotak. Ditutup mulai terus kemuli Ka'bah. Tapi juga gedeng awam butuh mana sih? Gue cuma ngeritik kayak wong awam butuh. Sehingga mana sih butuh rezeki? Gue cuma ngiran ngono. Kaum atiku kaum Nabi Hud yang angger nabi ku mesti di musuh wong soleh tandingan. Mulane hati-hati dadi wong soleh. Angger nabi ku mesti di wong musuh, wong di musuh wong soleh ku tandingan. Lah mulai dhisik wong soleh ku loro. Ana wong soleh sing lurus ilang, wah ana wong soleh sing ronda oleng sithik-sithik. Dadi ana wong soleh dungane mandi. Ditamoni santri ora pati seneng, padahal dhek soleh. Mergo salam templek sithik. Tapi tak tamoni pejabat tapi maju pilkada seneng ora karuan. Perkara salam templek gede. Alasane Islam sudah ibadah Islam. Yo nang soleh di sini. Mulai dhisik yo ono ke gedeng wae dhisik yo ono. Tapi yo soleh dino yo mau demenan yo mau. Ora eling pangeran yo mau eling pangeran terus. Wes, bareng Nabi Hud dadi nabi. Dungane kalah mandi wek soleh jenis ini. Jadi kaya Nabi Musa dungane kalah mandi wek Balaam sapa bin Baur. Mesti ono. Kulo niku ana saingane ta ora roh kulo niku soleh model kaya kulo ana gak saingane yo ono ae. Paham ya sing iki biasa dukune pejabat. Guru karo piye ta. Guru karo mulai alat itu berisau biasa. Nak kodo kulo aku wis bar maca alat itu berisau kan telung dino sing sowan sapa terus Pak Habibie.
Saya kurang ikut di sowan rugen kok piye gitu. Wis ngono pangeran wis sekolahane kulo nanti. Maju dan wiridan. Sing jodoh sing ora ya ora. Nah, terus wong saleh iku macam. Tapi saleh kowe kudu hormat saleh. Wong menawa iki umat Kanjeng Nabi Muhammad ya, umat sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gak cerita sedurunge umat Kanjeng Nabi. Bareng Nabi Hud dadi nabi wong dijak nyembah pangeran. Terus dijak ibadah itu merasa keganggu, cek repote urip. Akhirnya Nabi Hud niku muring-muring. Bareng muring-muring Nabi nek muring-muring ya muring-muring Nabi ya menungso. Jaluk atap. Bareng jaluk atap, pangeran itu ya seni, ora langsung dikei atap. Jika ini boleh. Nyekei ini pas bareng kaum Hud, kaum Nabi Ad kepengen udah. Lucu. Paham ya, lengi-lengi. Enggak sesuai dok ceritanya. Wes, tenang. Kaum Nabi Hud itu lomo-lomo. Emang ada yang soleh itu lomo. Lomo itu penting. Nyewa kiai sing rondok soleh, sing soleh orderan, soleh nopo orderan. Dimulai di ono soleh nopo orderan. Jika dhuwit kathah kan donga nang Ka'bah. Nandingi pasude Nabi sinten. Jadi Nabi Hud maksudnya ditandingi iktikaf ning nopo? Disangoni. Sangoni. Bareng tok Mekah tanggal donga mustajab urung tumibo. Dene dibutuh konia itu penyanyi wedok. Mulai dhisik kunane kuno yo ono tarian perut terus dangdutan yo ono kus kunane kuno. Paham ketika yo kaget nek saiki waren rusno ono ae. Jadi sing saiki kare apa? Rusno. Mulane disebut la tukrihu fatayatikum alal jihoi in aradina tahassunal itabdahu aradul hayatid dunia. Jadi dhisik anggere ana wong iku senengane iku duwe cah wedok 5 kondang dudan. Engko ana wong duwe gawe ndang dudan engko untuk gaji. Ya ana sing nganti di order sak wonge ya ana sing ndang dudan tok. Walhasil kunane kuno iku wala tukrihu fatayat cah wedok nom dipaksa nglakoni bigo iku pelacuran ujung-ujunge ya engko ditabdahu aradul hayatid dunia. Ujung-ujunge golek duit. Nek cetak kok Quran yo bakas ngono yo bakas barang dunya barang dunya kabeh dibakas Quran. Aneh saiki ana ngono iku yo ora aneh karek napa terus ana wong alim ora dunya apa iku wis tenang wis roh kabeh. Sing coba delok tenan yo roh ngono ae. Ora delok tenan. Ya ora apa tapi ya gedung istighfar namna ketompo. Lali akhirnya, barang lali, asik-asikan nyanyi, penyanyi itu. Mendung teko, tok Yaman, ireng. Jare wong Yaman, falam maro auhu aridum mustaqbila audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Falamma ra'ahu 'aridun mustaqbila awdiyatihim qalu hadza 'aridum mumtirun. Kaum Ad atau kaum Yaman nggih, Ad sakniki napa? Yaman. Mulane Yaman diarani Hadramaut, diarani kota mati, mergo kota sing tau disiksa, mergo nentang Nabi sinten? Hud. Dadi riyen namine Ahqaf, terus Ad, terus napa sakniki napa? Hadramaut, terus sakniki napa? Yaman. Mulane makom Nabi Hud tunggu di Yaman, di Kholina Saban. Salam. Bon. Jare kaum wah mandi dongane Pak Yai. Saiki ape udan. Atiku wis kekeringan, saiki ape apa udan. Aridum mumtiruna. Mumtiru sing kata impor, manane napa? Udan. Nabi Hud mulai susah. Waduh, kok kalah mandi. Aku dongakno wong kene kekeringan dan mergo kurang ajari mari kok malah udan sujud di pengiran Gusti. Lan nabi jenengan kok kalah. Nabi Hud akhirnya maklumi piye wae sing donga saiki ning arep Ka'bah. Panik. Akhirnya Nabi dikandani pengiran ora wong ning arep Ka'bah cek demenan sing sinten. Sing saleh orderan iki cek demenan.
Susu pas tengah demenan deling lho sing wedok. Dadi mulai dhisik Ka'bah dihormati. Ya ora ning pikire Ka'bah, demenane ning seputar kono ning seputar Mekah. Lho, jenengan mriki rak disewa kaum jenengan ke donga ngarepe Ka'bah. Kok malah demenan mbek kula sepudian kono nang donga. Donga wis kliwat. Lha iya mulai dhisik wong wis kana wong wedok wis kliwat barang akhire. Akhire falam maro au aridu mustaqbila audiyatihim qalu hadza aridu mumtiruna. Audiyah jamae wadi. Ketika melikan delok mendunge iku pas dhuwure no jurang ya audiyah jurang. Jadi wonge pede kok tak dongano udan tepat sasaran. Jadi pas ning dhuwure jurang. Wong keramat-keramat itu. Qalu hadza aridu mumtiruna. Terus Daud diwahyani pangeran bal huwa mastajaltum bi rihun fiha adabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa mata kinu jebule iku udan puting beliung napa udan puting iku kena gue cerita dadi wong aja geman gedeng wong dolim nemen-nemen perkarane wong dolim lah mesti di andalan wong sing dungane mandi ya dinteni pangeran tobat paham ya Nabi Musa disaingan sinten Bal'am bin Ba'ur Nabi Musa kekasih pangeran dipasutno Bal'am iso kalah. Mubang. Ning gone ora roti. Itu Israel gak tok muter. Israel gak tok muter. Nabi Musa nak dibutrek tuko. Gusti kula ning nabi jenengan kok bingung. Gak terima. Jadi pangeran aku iku profesional ta Musa. Angger wong donga nganggo ismul azam tak semadani senajan korbane kuwe wong piye sing ndongakno kowe iku nganggo ismul aku cara pengiran iku aku profesional angger nganggo donga iku ya tak sebadani korbane kuwe Allah gak repot tapi mulane bedene wong ngabang-abangan sing tirakat wong tirakat itu dongane mandi wong abangane luwih kuat lesu ya ini saiki jadi acara omongan mangan yo mandi nek dipasut wong kalah napa tirakat aturane kok ngerti tirakat mandi akhirnya Nabi Musa sujud Gusti bihaqi anni kalimuka wa sofiyuka kalau dia donga pakai ismul azam sekarang saya matur Gusti kula niki kekasih jenengan nggih nabine jenengan nabi sing paling sering jenengan jak dialog kalimuka Bal'am ojo patah ini sederenge diambil Su'ul Khotimah lan ilate merah. Nabi Musa piye dipasutno bingung males Su'ul Khotimah iku Nabi Musa wah parah. Tapi iku ora dibenerno utawa ora disariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kayak kudu pasutan kaya Nabi Musa, Nabi Nuh gak berlaku kanggo umat Kanjeng Nabi. Jadi mulane Nabi Muhammad niku ora oleh anut Nabi Nuh. Ya mau kon ngidolakno tapi ora oleh kok syariat Nabi Nuh Rabbi la tadar alal ardi minal kafirin napa kaya. Mulane dari ulama-ulama tafsir Nabi Muhammad pas Mi'raj itu ketemu kabeh Nabi Ulul Azmi kecuali Nabi Nuh. Jadi ulama tafsir mergo ora pati cocok. Tapi kok gak malah gak cocok kan ada. Nabi Muhammad itu saking sayange niku nak roh wong kafir, ape ditungkepi gunung dari Kanjeng Nabi. Ojo iso wae bapake kafir anake Islam, anake iman. Allah mati kaum fa innahum la ya'lam. Nabi no ora metodene metode Rabbil Tazar alal ardi minal kafirin napa? Kaya mulane Nabi Muhammad pas Mi'raj itu ora dipethukno Nabi sinten. No, jare ulama-ulama iku mergo ora pasti napa? Cocok daripada nggak debat bingung kan perkara ini itu apa metode dakwah jadi sekunane kuno nah mulane Nabi Musa ya maksudno Nabi Nuh maksudno tapi Nabi Muhammad boten nate napa kuwi apal dungane Fakih Muqaddam alim-alime saya riyen niku ning abad pertengahan jenenge Fakih Muqaddam nak donga hasil Nabi Muhammad Allahumma qulna wal muslimin minasyaqwa ila sa'adah wa minal adab ila rahmah wa minal ma'siyah ila maghfirah sampai terus. Waduh wong Islam didongakno. Iku sing syariat Kanjeng Nabi Muhammad nganti saiki nganti ila yaumil kiamat. Ana bapake nakal dinteni anake, kok anake nakal dinteni putune. Nom nakal dinteni tuane, tuwa nakal dinteni matine. Pokoke walhasil iku ora dipasut. Ora napa? Dipasut.
Jadi paham ya, ora iso ana mendung pentingnya udan. Nah ana mendung nak pancen apik, sing pentingnya iku udan sing ngasilno napa buah. Jadi nak ana wong makrifat keramat iku ora penting keramat. Sementing nak sausé ke keramat itu sejauh mana kowe nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala. Nek wong istiqomah nglakoni apik iku luwih apik tinimbang 1000 napa keramat. La tatluban nabako alwaridan itu diterusno. La tatluban aja goleki temen sira bako alwaridati ing tetepe waridan. Ini waridat wae. Nur-nur sangka Allah taala, nur-nur sangka iku waridat. Kuwe nak lagi keramat terus atimu mukasyafa la tatlubanna aja goleki temen sira bako alwaridati ing tetepe pira-pira waridat. Antasatot ing yen to gelar apa waridat anwaruha ing pira-pira nure waridat. Wa audaat lan ninggalno apa waridat asraraha ing pira-pira siri-sirine waridat rahasia-rahasiane waridat. Niku makome mun dhuwur. Fala kamangka kedue sira fillahi ing dalem Allah. Fala kamangka kedue sira fillahi ing dalem Allah. Ya Allah tenan sing pangeran iku Rabbul Alamin. Allah tenan sing lahul asmaul husna. Ghinan utai semuge angkulisain sangking apa wae. Mulane wali ana wali amatir, wali pintu. Mulane ulama wani ngritik wali. Perkarane ulama wis ndure wali kudune. Saiki ulama iku ora keramat. Jadi ngeten kula terangno. Misale kula niku wali anyaran dikai mukasyafa. Dilalah mara Ka'bah sak kedepan tok napa? Ka'bah. Sak kedepan tok Ka'bah iso wukuf ning Arafah. Yo wali wong kok keramate ngono yo wali. Suatu saat, misalnya saiki dina Selasa ngono. Kula niku sak wulan ke depan di cancel mbek pangeran. Ape terbang ora terbang, penting aja jeblok gitu. Ape terbang ora terbang, ora keramat. Kowe ora usah golek keramat itu kembali lagi. Ya hilang Allah. Jadi cara makome ulama-ulama wali-wali sing wis pokok itu gak keramatna wis lah gak apa-apa. Aku jadi pangeran. Falaka billah ghinan angkulise intiwe sing ilang trimo keramat. Keramat iku makhluk. Wong nek seneng apa wis Allah iku cukup. Dhewe Allah Rabbul Alamin. Falaka billah ghinan angkulise. Wes wong nek sekali Allah ya ghinan angkulise. Saiki Allah ora ilang tetep. Sing ilang mau keramatan yo keben wong trimo keramat wae ilang Allah. Nah nek ora keramat saiki semuni ngono ora keramat Allah. Paham ya penting duwe Allah. Falaka billah ghinan angkuli syai. Ane nak keramat ilang, muka syafa ilang, rasa mbugule ilang Allah. Paham ya? Mulane wali-wali ku nak sing sangka jalur ulama, iku ora suwi-suwi keramate. Perkarane apa ilang ra digoleki. Jadi terus. Kulo nu ngrasakno tenan. Kulo nu nate muka syafa ndelok banyu niku pokoke ora kaya alam biasa. Niku bariku ketutup. Nggih biasa mawon. Ya ora tak goleki, ora dungo bali. Teko ya karepe, ilang ya karepe, ya perkarane niku kabeh ulama niku dites falaka fillah ghinan angkulin apa? Iku masyhur ceritane Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu diangkat pangeran ning alam malakut. Pertama dipethuki Nabi Khidir. Anal Khadir, na'udzubillahi minka. Jadi na'udzubillahi minka, aku sampai butuh kowe. Wes Nabi Khidir gak iso ngrayu. Didudono alam malakut. Didudono swarga. Ditakoki mbek pangeran. Hal ra'aita husnaha kowe ra apik swarga. Na'udzubillah sangka ra apik swarga. Suwambe. Wabeh keramat sing didudono dekne muni na'udzubillah. Lah terus karep piye? Lha kula nu namung butuh jenengan malah didudono swarga Nabi Khidir aneh jenengan. Terus jawe pangeran anta abdi hakon yo kowe iku kawulaku tenan. Kowe ora pantes ning swarga, pantes mikir aku makowe. Cara kowe cara swarga mandek. Mandek oke Gusti, nuwun to mrene. Ada kaya Nabi Idris, jadi pangeran seneng, mesti tebak-tebakan. Barang diangkat ning swarga, kerasan. Kandhani pangeran, Idris ki urung wayah ning swarga. Dadi kuwae balik ning dunya. Nggih Gusti. Balik ning dunya sadhe sandale ditinggal sitok. Tinggal sitok terus bareng terus nang medhun ning sok donya, urung swarga urung wayah. Nggih Gusti niki kuwi sandal kula coba sitok.
Bareng digoleki ra ketemu nganti saiki, paham ya? Mung suara apa lah akhire tak terus gak medem-medem malah mbok yo ono cerita ngono. Nah, cara iki padahal itu kunak. Ya repot antem kromo. Wong pangeran itu seneng beda wong saleh sing kekasih seneng dibeda. Kalau senang debatnya pangeran kekasih lucu-lucu. Ya pangeran dong disebut kalim wong-wong sing semakome ngono. Pangeran itu seneng be kaulane istiqnas wasik. Nabi Ibrahim as pinter-pinter wong, ya tetep kalah be pangeran, ora pangeran ya kalah. Nabi Ibrahim itu digelar Khalilur Rahman, apa gelare? Itu resmi, malaikat Jibril pirsa, semua alam malakut pirsa. Suatu saat malaikat Israel itu teko. Ya Khalilur Rahman, aku ditugasno jaga nyawamu. Nabi Ibrahim ku kaget, kaget. Lho, pangeran ku piye? Jadi wong manja ya, pangeran ku piye? Jare aku iki Khalil kekasih kok dijaga nyawamu. Iku isaah, maksudnya ngeleki aku. Loro jaga nyawa. Waduh, malaikat Israel bingung. Hal ra'aital Khalil yusi'u Khalilah. Kuwi kekasih kok nglarani kekasih. Wah, Israel bingung ora tau ngaji, pokoke ngono bingung. Ora iso debat kan malaikat kan lugu. Balekne nang pangeran. Gusti jarene Khalile jenengan, Khalilaka ya Allah. Hal ra'aital Khalil yusi'u Khalilah. Terus Nabi abe pangeran diwarai. Qul ya Israel, hal ra'aital Khalil la yuhibbu ayyal Khalilah. Kandhani Ibrahim, apa ana kekasih ra seneng ketemu sing dikasih. Soalnya sekolah Ibrahim dari pengiran ini, gue kekasih kok ketemu Rabiah. Wah, ya semakin lagi. Nah, ya waduh. Ibrahim nggak teori kekasih orang oleh ngelarani kekasih. Tapi dari pengiran, kekasih kok Rabiah ketemu. Nah, gue barang itu, ya orang kekasih orang siap ketemu. Nah, ya angel melebune yang di. Kekasih orang siap ketemu. Ora, lam lebune ndi. Wis kawulane Allah ngono wae. Falaka billah binan angkuli. Nek makome wis falaka billah binan kapalo makome falaka billah binan angkuli. Ora keramat, wis gak keramat-keramatan. Allah tok wis cukup. Iku ora sugih, ora sugih. Tapi dia melarat ora kena modal, melarat itu makhluk. Jadi gimana? Dina ono waridat hilang, wis beno hilang. Nawa hilang ya beno apa? Hilang. Wis mergo falaka fillah khinan angkuli. Wis makome kelas tenan. Lo cocok. Kuwi kudu melok cocok. Dadi nek ora dikramat ku sawangane falaka fillah khinan angkuli. Dadi kuwi kudu melok cocok, paham? Wong kula sing nate muka safah cocok kok sampean sing ra muka safah. Ora cocok. Wale rata-rata ulama itu keramate ini ora suwe-suwe. Tekarane ilang ora digolek, ilang yo kebren, ilang yo falaka fillah minan angkuli. Misalnya kita senengi wong, saiki sing seneng gedeng kuwi, yo coba berusaha seneng ben ilang ra Allah, sing ra ilang ra pangeran. Napa falaka fillah minan angkuli. Ya ono sing ilangan bojo ora digoleki meneh wis dhuwur makom. Jadi pakome falaka fillah binan angkuli. Jadi apa loh? Soalnya ngaji hikam ini pas dulu hijau celeng-eleng. Soalnya ngaji dulu hijau ada keterangan falaka fillah binan angkuli. Siapa loh falaka fillah binan angkuli? Falaka fillah binan angkuli. Soale salan ora ana iku yuhni kau nyemugihno ka ing sira anhu sanging apa seun perkara. Dan Allah tidak akan tergantikan oleh sesuatu apapun. Jadi kowe keramat ora iso ngenteni Allah. Kowe mlebu swarga pun ora iso ngenteni rahmate Allah. Soale falaka fillah hinan angguli sen. Kemudian yang ikam. Ada sing keramat iku kudu nyekel iki. Kenapa ora keramat falaka fillah inan angkul bisa. Kena apa ora suke falaka fillah inan angkul bisa. Kena apa ora jabat falaka fillah inan angkul. Kena apa kowe ra santri ra duwe pengaruh falaka fillah inan angkul bisa. Wis kodang apa. Wis bingung ana dalile. Tatol luuka ila baqai wiri.
dalil niki cek bakas keramat tatol luka ala baqa'i wirihi dalilun ala adami wujudani kala masyaallah tatol luka utawi oleh nginceng-nginceng sira oleh arep-arep sira tatol iku ndelok-ndelok ambek arep-arep iku jenenge tatol nak tomak iku arep-arep dikai wong tatol iku sangka kata tola aitila iku ndelok-ndelok tatol luka utawi oleh ndelok-ndelok sira arep-arep sira ila baqa'i wirihi maring tetepe liyane Allah. Misalnya kayak keramat itu ono terus. Misalnya kayak suge kepengen ono terus. Misalnya kayak santri akeh kepengen santri akeh ono terus. Iku dalil, iku bukti atau dalil ala adami wujudanika. Atase oleh ora metu isira. Kowe iku ora iso wujudan, ora iso metuhi dalil iku dalil ala adami wujudanika. Atase dalil oleh ora metu isira lagu maring Allah. Nanti kue kepengen keramat sing ilang mbok arep-arep bali. Mergo kue urung iso metuhi Allah. Nek wis metuhi Allah keramat ilang ya ora mbok goleki. Mergo wis bareng ambek Allah Subhanahu wa taala. Kue di pengaruh milang ya ora usah goleki. Mergo saiki kue wis bareng Allah Subhanahu wa taala. Kue dianggap ilang ya keben. Silang ya keben bali ya keben wis saiki ambek Allah. Wastihasuka utawi olem asing sira. Kowe terus ngrasa asing lifuk danima krana ilange perkara utawa sepine perkara siwahu kang sakliyane Allah. Iki ya dalil ala adami wuslatika ing atase ora tumeka sira bihi lan Allah. Bareng kowe di pengaruh ngaji ku asik. Duwe keramat iso terbang nang Mekah ngalor ngidul napa? Asik. Kowe ngaji sing ngrungokno akeh do nyucup asik. Bareng iku ilang kabeh dibeli kowe urip ning donya gak nyaman. Waduh. Saiki terbang ning Mekah iso tekan umat-umat yo ilang, sing salah templek yo kalong, gak enak kabeh kowe. Lah kowe ngono iku kok ora enak kabeh, kowe berarti gak usul. Ora usul lereni ning dadi wali. Jadi perasaan ngono iku lereni. Wasti hasuka utawi ngrasa asing sira lifuk dari masiwah iku dalilun ala adami wuslatika. Saleh apal Quran asik deres ambek pangeran. Bareng ngono sing undang semaan akeh sing salam templek akeh. Bareng sing undang semaan wis leren. Ati kembek Quran yo leren pisan. Iku makom elek-elek makom. Mestine yo ora ngono. Akeh sing undang yo asik mbek Quran, ora ono sing undang yo asik mbek Quran. Paham iki oleh ngritik hikam. Istikhas iku maknane aneh. Nek ana wong ngrasa ning dunya iku aneh, ngrasa gak nyaman. Mergo keramat ora sing seneng wis do ilang iku bukti dene ora usul ning Allah Subhanahu wa taala. Nek dene wis usul mesti falaka fillah binan an kulli syai. Apa terus ya falaka fillah binan an kulli syai. Kondang kowe. Supaya bar ngaji iki dadi wong kondang. Ora yo cawoco sesuk kondang dhewe. Manane piro makna-maknanan saka Eva. Ngono. Wis tuwa wis makome napa? Sebetulnya kok nanti soalnya ngono. Kalau kalian malah jadi tatol luka ila bako ibu ini dalilun ala adami wujdanikala. Kue arep nak keramatem ono terus pengaruh ono terus itu bukti kue gak nemokno Allah. Nak menemokno Allah liyane ora penting kabeh. Waktu hasuka kue kok ngerasa bareng keramatem ilang pengaruh ilang terus kue istikhas. Waduh. Saiki bojo ra duwe, dhuwit ra duwe. Saiki tekan keramatku iso terbang ning Mekah ya kok ilang dibredel pangeran. Nak kowe nganti ra nyaman iku bukti kira usul ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane ana wali, tak critani wali-wali sing lucu-lucu. Ana wali senengane do terbang ning Mekah salat tawaf. Ana wali kita ndek pikir ra karuan, alim. Kamane cara saiki kowe ora melok. Ayo bareng-bareng yuk saiki wukuf ning Arafah ya. Ayo tawaf ning Ka'bah. Moh ora melok ya. Kenapa? Lah kene kono iki golek pangeran ning kene ana pangeran. Padha wae seling pangeran ya Ka'bah ya ning kene kok. Padha wae wis mergo wis falaka fillah minan kulise. Dadi artine kok sing ra iso terbang ning Ka'bah ya kuwe artine wis dhuwur. Perkarane padha wae, maksudnya padha wae. Kono ya Allah ning kene ya Allah, sajane ono apa ya, ono kancane, makam ngono iku ono kancane. Tapi masalahnya kan sangka ora mampu.
Cara diparingi mampu kan yo mlete tenan, ngalor ngidul marang Mekah. Jadi eling-eling iki makom dhuwur tenan. Dadi mulane wali-wali sing alim nak kramate ilang ora tau digoleki. Mergo nak goleki keramat perkara dekne gak nyaman mergo kramate ilang. Lu wong ra nyaman mergo kelangan keramat iku bukti ora wusul ning Allah Subhanahu wa taala. Wastihasuka li fuqdani ma siwahu dalilun ala adami muslatika kondang dalam hikam masyaallah. Ngono Hikam ini murid putune Syekh Hasan Asy'ari. Dadi sampean kudu kok. Sing aran Hikam niku putu murid. Dadi kados kula Bebas Zubair. Kados putu murid. Terus Abdul Hasan Asy'ari niku wali top termasuk kutub. Di murid jeneng Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi, terus di murid Ibnu Athaillah niku asakan dari mulane Hikam niku mirip fatwa-fatwane Abdul Hasan Asy'ari. Kulo ada kitab Al-Minanul Kubra niku sing paling fika kutip niku napa dawuh Abdul Hasan Asy'ari. Lah ning Indonesia ku metode kabeh Syadziliyah. Wiridane Naksabandiyah tapi paham napa Syadziliyah. Syadziliyah iku persis Kanjeng Nabi. Ditawarai makommu nak nah, toreko biasanya toreko nopo Naksabandiyah, Syadziliyah, Qadariyah, Tijaniyah, Satoriyah. Apa? Toreko apa? Nah, semacam-macam. Yes. Bapak kula niku sangat-sangat Syadziliyah. Tapi mboten nate wiridan nggih. Nggih tetep deres Quran biasa, nggih uripe nggih biasa. Kula critani sithik. Abdul Hasan Asy'ari niku tiyang alim alamah terus jadi wali kutub tapi latar belakangnya wong alim ora wali ke jalur suwe kesuwen wiridan atau kesuwen melarat kan wali kan jalur macam-macam ana wong kesuwen melarat sabar gitu wali ana imam adil gitu napa wali ana bojo judes sabar gitu napa wali jadi wali iki saka jalur pintu jalur sabar jalur macam-macam mulane ulama niku sandure wali nek ulama tenan perkarane ulama iku jalur parke Allah lewat napa Abdul Hasan Asy'ari itu wong saking alime dekne masyhur ngendikane ngene. Lau alimanukun anna fi aslabi qaumi may ya'budu ma ta'ala qaumi. Lucu lho. Abdul Hasan Asy'ari teng sanad resmi niku turunane Sayyid Hasan. Dadi semulane diarani Al Hasani mergo jenenge Abdul Hasan mergo ya bae Sayyid min dzurriyyatin Hasan. Kata Sayyid Muhammad Sayyid Muhammad tak Sayyid tapi boten min dzurriyyatin Hasan dan min dzurriyyatil Hasan. Iya, tapi ke melok-melok. Waline Kanjeng Nabi yo lucu. Umpama Nabi Nuh iku elmune kaya Nabi Muhammad, ngerti nak ning gone aslab iku ning gone rahim. Aslab iku nak wong lanang ku manine duriyae wong lanang gak ning pundi geger. Paham ya? Nak wong wedok ning nopo? Peteng ning probane malih iki. Wong iku ning wong lanang, ora ning wong wedok iku salah paham ya. Dan turunan ilayah milki amal Allah disimpen ning wong lanang. Allah nyimpen ning pundi? Geger. Mulane ikhlas Quran wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Dadi nasabe wong niku dijupuk geger. Wong lanang lan sebut wa id akhadha rabbuka min bani adama napa min zuhurihim. Zuhur maknane napa? Geger. Dzurriyyatahum. Lah, Kanjeng Nabi ku pirsa. Sawangane Walid bin Mughirah. Sawane Uqbah, sawangane wong kafir-kafir. Tapi Nabi ku ngerti ning gegere wong kafir-kafir ku kemriyep, beriah sing soben. Mukmin. Malaikat gunung ora roh, roe wong iki kafir tak pergi. Mulane dari Kanjeng Nabi ojo. Iku gawa mukmin. Bukan. Dari hasil-hasil. Nah, Nabi Muhammad roh. Kacau. Nabi Muhammad roh. Akhirnya tuntas nobisan. Lah, Abdul Hasan Asy'ari ku wali yo bener. Bener-bener ben Nabi Muhammad iso nyafaati.
Niku dadi Nabi Nuh ora iso nyafaati. Mergo apa pas niku wis Nabi Nuh ora iso nyafaati. Mergo tahu maksudno kaume. Artinya dene maksudno iku sampeyan dianggap salah. Bukti dadekno ora iso napa nyafaati. Ya salah Nabi. Tapi ning hadis-hadis sahih Nabi Nuh ora iso nyafaati ya mergo aku ora iso nyafaati. Mergo aku maksudno lah kena apa kok dadi masalah? Mergo ning kene iku ana kemriyek zuriyah mukmin. Tapi Nabi Nuh ya ora salah piye wae rong dadi manusa. Rong dadi manusa bapake bedhi. Mulane jare Abdul Hasan Asy'ari umpama Nabi Nuh iku roh apa sing digawa aslam dhuwur wau mesti ora napa dipak. Lah Nabi Muhammad iku pirsa. Mulane ketika malaikat Jibril muni ape ngrungkepi wong Mekah, lho gak aja ngono bal arju ayyukhrija wa min aswatihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Akhire tenan. Abu Lahab duwe anak alim jenenge Ikrimah. Abu Lahab duwe anak wedok wayu jenenge Jarrah. Niku pintere ra karuan. Padahal anak iki pinter. Abu Lahab pinter melu hijrah ke Madinah. Sayyidina Ali seneng sanane. Woi, dinya ibu ni Saul Ansor. Fawwah la yuhniki imanuki. Lakot bikiro Abu Kifil Quran. Kue ku iman rono gunane. Pangeran nak ngenyek kue ngenyek bapakmu nganti mlebu Quran. Jadi maksudnya kelirune bapakmu nganti di dokumen Quran. Kue ora ono gunane iman. Akhire matur. Padahal Abu Lahab misanan agar roh nu misanan sinten? Kanjeng Nabi. Abu Lahab paman kandunge Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi pidato balagoni aku untuk berita dari aku ngelarani keluarga aku. Iki keluarga aku. Kejegeman ngelarani napa? Keluarga. Semenjak itu sono toleransi nak nimami daro ora maca tabat jada. Dadi toleransi. Ya toleransi surat. Jangan baca ayat itu. Dadi niku perkarane makmume napa? Daro. Jadi kudu ro. Dadi Walid itu koyo ngono gedhinge Nabi. Akhir ana asbabun nuzul musuh Nabi perkara ini sinten Walid. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Abu Lahab dia anak napa? Entek. Padahal mereka sangka bibite wong kafir. Mulane saiki kowe nek wong dolim itu gedeng teman-teman. Misale ana coba iki gedeng nyopet. Itu aja ngecap ki ora pangeran sing roh sapa. Soale ning kono iku kemrenyek sampeyan duwe anak napa saleh. Nyatane preman-preman dadi anak cilik dadi iki ya do poso, bapak rong poso anake wis do napa poso. Ya pangeran rasa mbok warai iso wae. Kowe ku mati Nabi Muhammad, ra mati Nabi Nuh, aja men murang-muring ae. Kowe anggere uring-uringan dadi kiai tak kon melok Nabi Nuh. Kandhani wong tuwa ngantul to Pak dadi. Mana kerjai ke uring-uringan dari ilmu nerong akeh. Lah sing ra muring-muring wong dablek ngono Mbak Sia ora muring. Tapi penting ilmu iku roh, ya penting itu napa? Roh. Roh. Lah kok ora iso ya fala kafillah hinan angkuli diapalo iku wae. Paham mulane umat Kanjeng Nabi disebut umat tawasat. Nabi ora terlalu koyo Nabi Isa. Kok Nabi Isa iku ya ana klirune. Yo klirune Nabi, piye wae sawangane ora ana maksiat, kabeh kok ditoleransi. Mulane ning gone agama Kristen ku agama kasih sayang. Wong apa wae ditoleransi. Iku yo kliru, sawangane mboten enten apa hiro, mboten enten apa hiro. Tapi kabeh mbok amuk yo kliru iso wae, sing mbok amuk iku duwe simpenan zuriyah napa muk. Saiki niru Nabi, kus napa umat tau wasaton, yo ora nganan, yo ora napa. Mergo nyatane ngono tenan. Ana wong kiai nyuwun sewu kadang di zuriyah rapati bener. Ana wong ra bener kadang zuriyah bener. Ya seraro kene ra pangeran, wis ben kersane pangeran. Pangeran baro dadi pangeran ra sambo atur. Paham ya? Tadbir fama qoma bi wa yuruk la tukim bihi nafsak. Kowe ora usah melok ngatur donya. Wong wae napa pangeran. Nah pangeran sing ngatur ke aja melok-melok. Semane dek resah, aku resah zaman akhir maksiat akeh. Zaman disi ana maksiat itu ya goblok. Kaum Nabi Ad wis nyabu. Kaum Nabi Lut wis kawin sak jen. Sak jenis maksiat itu wis gunane ku.
Taat yo ora iso diilang ambek maksiat. Wong wedok udo-udo yo akeh sing, tapi wong sing romper-romper astagfirullah ya akeh. Tapi ra mire-mire, kulirune kan iku. Kulirune kan. Ya, tapi cek akeh wong sing ra maksiat ya. Akeh. Iku Abdul Hasan Asy'adi. Ya, Abdul Hasan Asy'adi ini kalau gadah banyak makalah beliau tidak ngarang kitab, tapi yang paling banyak mensanadkan itu Ibnu Athaillah akan. Beliau punya banyak makalahnya, marisi kok gurune Abdul Abbas Al-Marsi. Jadi gabake napa putu napa murid. Saiki wong Thariqah Sadili ora tau ngaji. Mestine nek kowe Thariqah Sadili ngaji hikam, perkarane sanad alimi Abdul Hasan Sadili sing marisi napa hikam. Mare sampeyan ngaji ning kene iki wis melok Sadili. Aku yakin Imam Sadili seneng. Piye wae ngaji putu murid. Yo iki Sadili seneng. Ora wiridane tok kira-kira karuan ora roh filsafate dadi niki filsafate Abdul Hasan Sadili ditulis temudi. Ya termasuk Abdul Hasan nggih makome ngoten. Dikon ketemu Nabi Khidir gak gelem kon delok swarga ora gelem. Abu Yazid ngoten. Mergo pas usul artine pokoke liyane Allah boten apa boten gelem. Mergo falaka fillah inan angkulin Allah. An-na'im wa intana wa atmazawiru inna ma huwa li syuhudi wa qtirati. Wal azab wa intana wa atmazawiru inna ma huwa li wujudi hijabi. Fasababul azab wujudul hijab wa itmamun na'im bin nazar ila wajhil karim. Iki makome hikam. An-na'imu te pira-pira kenikmatan. An-na'imu te kenikmatan to pira-pira kenikmatan. Wa intana wa'at senajan macam-macam apa madhiruhu apa dzahire an-na'im. Nikmat ning donya ning akhirat itu macam-macam, teng swarga nikmat itu macam-macam. Inna ma huwa iku angin sinete an-na'im ya li syuhudi iku mok krana kowe nyekseni Allah wa qirabi lan krana parek Allah. Nikmat ning swarga cek ning donya macam-macam iku iso nikmat tenan iku perkarane ana bukti kehadirane Allah Subhanahu. Misale kowe mlebu swarga oleh ngloni widadari 1000, oleh mangan sak karepmu dhewe. Terus kowe krungu kabar nek apa ora rido, ora ana gunane kabeh. Ora ana napa gunane kabeh. Nganti swarga iku ana gunane mergo bukti parek Allah Subhanahu wa taala. Umpama ora ana iku ora ana gunane. Iku cara makome tiang-tiang sing usul. Ono nikmat iku macam-macam. Nikmat iku ana gunane ya innama huwa li syuhudi wa qtirati. Lawal azab uti siksa wa intana wa asna contoh macam-macam apa madhiru apa dzahiri adab inama wa angsinati adab ya mergo wujudi hijab krana ana hijab sangka Allah Subhanahu wa taala. Neraka larane ra karuan, wong digunting, wong ditutuki, wong diobok. Lu nganti repot ngono iku mergo kowe adoh sangka Allah Subhanahu wa taala. Jajal kowe mlebu neraka lah terus ana kabar Allah ridho. Utawa ke mlebu neraka lah ana harapan kok Allah nyepuro, tetep ilang azab. Mergo ana harapan parek pangeran Ya masalahe Allah ku ning swarga ora ning napa neraka. Mulane kok puncake nikmat fasababul adabi mongko disebab siksa iku wujudul hijab iku anane hijab. Perkarane wong ning neraka berarti hijab sangka Allah Subhanahu wa ta'ala. La wa itmamun na'imi utai sempurnane nikmat iku bin nazari kelawan ningali ila waji maring zati Allah al-karim kang agung to kang mulya. Wong jelas ya terus wong iku kaya apa nikmate swarga. Nak kowe entuk kabar lan entuk ridane Allah ora ana gunane. Nganti swarga kaya ngono perkarane engko entuk bonus entuk ningali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Wujuhi yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Napa wujuhi yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Difaham gitu. Lah saiki kowe ning donya nggih ngoten. Wong-wong sing parek Allah niku ora usah ngenteni akhirat wis parek Allah. Iku nikmat sejati. Iki kula baleni malih. Wong-wong sing parek Allah niku senajan torone akhirat ya wis parek Allah. Lha iku nikmat tenan. Mulane jarene Abu Yazid Al-Bustami, an-nar al-ghaflah asyaddu minan nar. Al-ghaflah asyaddu minan nar. Diparingi lali pangeran luwih dahsyat tinimbang mlebu neraka. Ya diparingi lali pangeran luwih dahsyat tinimbang. Umpama mlebu neraka terus eling pangeran, Allah cek mirsani kowe iku cek aman. Piye-piye Allah cek eling kowe.
Lara-larane ning neraka nek Allah ngitopi fal yauma nansakum kama nasitum liqa ayumikum hadza. Wis lara-larane wong ning neraka. Wis ning neraka disiksa, Allah ngumumno aku lali kuwe, kaya kowe lali aku. Lah wong kok diperhatekno sing duwe neraka suwarga. Lah nek mlebu neraka terus iki diomongi, "Kan neraka sik yo, engko kapan-kapan tak jupuk." Aku iki eling kowe, tetep ayem. Mergo koyo dimonitor, nggih koyo napa? Dimonitor, dikontrol. Mulane saiki donga faskuruni napa? Askurku, mulane tak ijazahi nek ning neraka aja lali-lali nyebut Allah. Piye-piye kena dilaleni malah bar. Paham ya? Jadi mulane lara-larane azab iku fal yauma nansakum kama nasitum liqa ayaumikum hadza. Lagi wa ma'wakumun nar. Mulane dari Abdul Hasan lara-larane dunia itu nisyan, apa? Nisyan. Bagi lara-larane dunia, apa? Nisyan. Yang akhirat lara-larane, apa? Nisyan. Kaya apa larane wong mlebu neraka, diumumno nek Allah gak merhatekno. Mesti Allah lali itu boten berarti. Ora tenan. Nak pengiran wis nglalekno dekne, kan gak mungkin ana instruksi dilebono swarga. Wong malaikat-malaikat yang nunggu perintah pengiran, malaikat Zabaniyah yang nunggu, jebule Allah gak bakas blas. Lah nek kowe mlebu neraka kan dadi bekas bakas. Dia tahu sujud, dia tahu ngaji, tapi kudu neraka bedike. Engko Jibril turun malih Gusti ngombahe sampun urung, bedike sik ana. Kan tapi kan bekas bakas. Lumayan kan? Sesuai kan hasil bakasan itu kan. Terus saya ya apa? Pintar. Lah nek ora dibakas blas. Nah, mulane swarga iku dadi apik perkarane ning kono ketemu Allah. Mulane paham ya dadi nggih to mulane ditutup sampai hikam wa itmamun naib wa iku bin nazar ila wajhil karim. Eling-eling dadi mulane ning lan iso. Mergo ning donya yo iso ana Allah. Paham ke para Allah kan gak usah ngenteni ning swarga kan Allah kan wujud mulai saiki. Mulane para mulai saiki. Mulai dari ulama-ulama kados hikam nerangno umpama wong iku law asyraka laka nurul yakin to nurul basira. Umpama kowe iku di nurul basira ngenteni iku ora usah swarga neraka. Swarga neraka iku sik sumben. Mergo swarga ibarat sangka parek Allah, neraka ibarat sangka adaka Allah. Lah Allah saiki wis ana mulane parek iki. Lah saiki wong saiki bento-bento ngenteni kok karwane ning akhirat. Lho, Allah ana saiki kok hubungan ngenteni ning akhirat. Wong kok ana ora karuan. Mungkin Allah ora ana saiki. Kenapa kamu menunggu hubungan kamu dengan Allah ngenteni ning napa? Sampai pada di sing aran hikam dadi an-naim eling-eling an-naim wa in tanawwa'at madhuruhu ya fa inna ma huwa mu'lisuhudi wa qirati. Nikmat itu cek macam-macam bentuke, semua pokoke balike mergo wong iku lagi para pangeran lan nyekseni keberhadirane pangeran. Wal azab wa intana wa atmadhu ya inna ma huwa liwujudi napa hijabi. Paham. Mulane fasa babul azab ya mok wujudul hijab. Nganti ana azab mergo ana hijab wong ning neraka iku angger lara perkara sak lara-larane neraka iku ora lara. Mari lara digawe pangeran inna nasinakum kama nasitum liko ayamikum hadza. Ngeri tenan wong kok diumumno dilalekno pangeran wis ora iso mbayar. Ora kowe diusir kiai sakura bakal nyebut jeneng wah lara. Nek mau diusir sekolah saja mondok setahun iki leren wis enteng. Wis kena aku moro rayu. Eling waduh lara-larane wong iki. Lah terus wong mlebu swarga nikmat perkara apa? Engko ora ana hijab. Engko wa itamun naim bin nazar ila wajhil karim.